Halo, komunitas analitis ing Tutul Sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Kita ngusulake nimbang saben indikator organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Kita bakal bandingake indikator dasar organisasi saiki Semtech Corp, ticker SMT. Review adhedhasar informasi saiki ing wektu 8 April 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Semtech Corporation kalebu subkategori. Prom Electron, 64 perusahaan melu ing analisis, kang banget wakil. Goleki tabel pesenan ing mburi video. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti, minus 5,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,7 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar as umume. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,9 poin. Marang skor minus 5,5 terms saka Semtech Corp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Semtech Corporation lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham Semtech Corp nuduhake owah-owahan minus 14,4%. Marang dinamika rega kanggo subkategori minus 11,7%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Semtech Corp regane $2,45 sen miliar. Kanti kapitalisasi pasar subkategori $540 miliar. Semtech Corp duwe bagian 0,453% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $0,53 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $130 miliar. Semtech Corp nuduhake pukul 0,412% saham. Wis digawe comparison saka enggo bareng dikuasani saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Semtech Corporation ing subkategori nalika netepake nilai ijol-ijolan yaiku 0,453%. Kapitalisasi neraca iku 0,412%. Iki 9% kurang saka nuduhake nilai exchange. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori, minus 1 titik. Ayahan finansial perusahaan analisa jumlah kanggo $57 sen 1 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 107,7% saka ibu kutha perusahaan. Rating adhedhasar tingkat kewajiban utang perusahaan, minus 1 titik. Rasio nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata ing subkategori punika 23,5, kang akeh samsaya awon saka ing subkategori. Evaluasi nilai pasar kanggo indikator badi dibandingake karo organisasi subkategori, banget, minus 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $162 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki banget kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori. Apik, 1 titik. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 2,7. Rata-rata ing subkategori punika 2,2 lan iki 23% luwih dhuwur tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $910 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki banget kanggo rega perusahaan. Taksiran indikator revenue mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator ing subkategori, minus 1 poin.
wates minus 17,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 9,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 27,1%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,204%. Sing 122% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing rega exchange perusahaan Semtech Corporation, mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai perusahaan padha karo $1.332.000. Dene ing subkategori yaiku $600.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 122%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable, 0 terms. Jumlah bati saben pegawai minus $88,100. Rata-rata kanggo subkategori punika $25,500. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 246%. Taksiran bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Salah saben karyawan individu saka perusahaan punika $495.000. Miturut subkategori $275.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 80%. Ngira volume dodolan saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Saham cendak 7,5%, kanthi rata-rata subkategori 2,2%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 33% kanggo perusahaan Semtech Corporation. Kanggo subkategori, tingkat iki 29%. Rata-rata, securities saka subkategori sing rega padha enggo bareng perusahaan Semtech Corp. Volume dagang saiki yaiku $28.32. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan dipatok ing kira-kira $55.59. Prabdan antarane taksiran nyoto lan perkiraan konsensus kira-kira 96%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedia, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka regane saham perusahaan Semtech Corporation. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan digawe. Bisa didol kanggo $28.31 US. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup kurang. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk kauntungan disetel ing 21,78. Mandeg mundut disetel ing 34,84. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan dagang ijol-ijolan tanggal 08 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker ENS bakal dadi transaksi tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan guru, markets.